Ayo,
Dut. Kuriyama. Bang, bagi rokok, Bang. Asli, Bang. Ayo. Total. Ora apa-apa. Lah kan udara ucul goblok. Eh lah aku bakal ucul enggak ada. Teko parkiran toh? Bang, rumahku di Jombang. Mas,
pesake mbak-mbake kae lho mbok tukake promak tok. Ora apa-apa. Promak. Kok kok mau ngomong. Eh, kan mantep ndo malah. Ngaji teh ndo to. Ben kan rasa bising. Salah itu. Lah perang-perang. Cangkemmu. Pasake. Eh, anu. Tareses. Duduk lambianyar Duntel untel ora apa-apa. Nasi Padang. Mampir nasi Padang. Mau tukok ni to, Mas. Ae, kancaku, lan tahun iki. Surya, Mas. Eh, kamu. Mas, iki mbok kancong ide to, Mas, tekan ngono, Mas. Sendok ni, Mas. Oh, Mas, tak lempetke kowe, Mas. Pokoke tok meneh iki. Lah kate ndak ugap pindur. Iya, Mas. Ae lah dikukuti Pak Bang kan mulai. Kukut bae, Mas. Eh konon wedok ae tuman. Ringan dur abang. Mas, eh Mas. Woi aja tuman ae. Dikon medok Mas iki lho. Iki kabeh. Lah Mas sapa? Mas e kabeh Mas kok. Kabeh. Woi opo pengen terus. Mbak aku didulang. Mas sego putih kok. Sego putih apa mi? Raking. Sing loro lempet-lempet, sing telu ngingeti. Lah, sekat apa gaene? Tedo iki tok-tok. Dawe, salah ra bae. Sloko. Cacat kene mana ning dia tuh? Goblok. Kabine ndi kabine? Wene iki kan dhuwur ta. Ben mah. Kan jago ora. Dulang sik. Aku lho mending daripada kaya raca kaya duit kue. Wah, penak nondi. Lah iya kaya tau pangan enak kok. Tapi kau. Bambang di Bambang. Bambang ning YouTube kan. Padahal nae, Mas. Bambang mati. Mas. Isi-isi, Mas. Harap balik sampiro. Mas,
Ayo balik wae bareng. Aku ngin, aku tekan kene lagi ngomong maem. Eh, sapa nek? Lah, Mbak Mo. Mas. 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 Saiki cepet aku jalan yo. With the bills.